kan gak langsung ini lo, iki lo langsung ini lo bu, merasa kau ekono, iki soalnya lo, HP pirang-pirang, taruh ngelon, taruh ngelon ya, HP pirang-pirang, mau dibilang, oke malah, HP ini siapa lo? Yeah.
Thank you.
kono cara cara iki matune Pak Jalan kok guyumu kaya buta. Kok ngerti iki lho pelak anu perayaanmu ngene iki lucu banget Mas. Iki kan diombe Natal kok persis ngono. Anu sajane raine iki apa meneh ora patek kena di sawang ya. Nggih, ganti raine nang apa meneh. Bu iki koyo peralatane akeh banget Mas. Iki lho padahal raine iki pas iki lho timbang kuwi. Dadi kok kae. Iki kok kae ya lek saiki. Dadi iki kowe mau di briefing durung kurang ta? Wah, iki Pak Popo. Mas iso delok ya ora kowe. Eh aku lagi tok gak tipu kan. Eh kenapa tipu? Tapi bilang ini kayak munyuk ya gak gilem. Memang nesu. Kamu kayak harap kayak munyuk itu deh ya nesu. Saya ini gak nesu. Nah, ayo, sampai ini. Iya, ampun. Nah, kita sayang gitu topengnya tadi kita kok ya. Alah, gondwon, nah, ya, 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 ya. Ya. Bisa ya, bisa ya.
saya anjur ya. Saya membantu ya. No. Senangnya
Wah. Luar biasa.